Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga video kali ini menambah wawasan kita dalam beragama dan bermanfaat buat dunia maupun akhirat. Amin. Oke, selamat menyaksikan kajiannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong sing yakin nek Allah iku adil, iku ora bakal musuhe iku marani dekne. Mergo dekne dari awal wis nyerah wis pek-pekan. Ora diadili pangeran. Akhirnya musuhe ora nuntut wong dikai. Anak dadi wali lakoni gitu. Jadi siji nak kenal Allah iku ora seneng makhluk. Jadi aku seneng kowe iku mergo diutus Allah seneng. Seneng nak kowe wong ngaji. Tapi ora seneng kowe mergo kowe iku kriminal gitu. Jadi mergo Allah ngutus wong alim kudu seneng santrine. Allah ngutus santri seneng kiai. Wis ngono to, ana masalah makhluk-makhluk, ana jasa sosial, ana servis sosial, omongane LSM aneh-aneh. Waman arafat dunya lam yakun fiha rohba. Wong sing seneng dunya iku mesti rapati seneng. Kok ngerti nak dunya iku bakal rusak. Wani masyhur wonten tiyang sufi ketemu kancane gawe omah. Omahe ditoto, jare sufi, "Kowe apa noto omah?" "Oh, pangerane direncanano kanjur dunya kowe malah direncanano noto." Tapi ora makom, ngono iku ora makom. Pokoke ngaji yo nek ora usah dilakoni, to. Lakoni harga mau bojomu. Ya wong sufi ku liwat ketemu kancane bangun omah. Takoki iki bangun apa bangun omah. Dalam rencana Allah iku donya ape dihancur kok malah kok. Nah, sing urung di omah apik anggap ae sufi ya. Nah, omah kadung apik anggap ae kadung. Iki makom-makome wali-wali. Sing ora sampe lho, pokoke ngaji no. Ngaji ku ben roh iku ben lumayan. Ora kudu iso nglakoni. Makome ra dadi wali wae. Lam yubilu alaihi li annahu qattarakal khusuma. Ane wong arafah ngerti sapa man adunya ing dunya kariha, mengko mesti gedeng sapa wong ben dunya. Apa kowe tambah roh dunya tambah oke, wae kesawali blas. Dunya paling nemen mboten dhuwit kang pangkat. Nak dhuwit ijek sepele. Wong wedok ijek sepele. Paling parah ku pangkat. Mergo nak misale ana seneng wong wedok, paling banter niki bayangno wong saleh lho. Aja bayangno sing ra saleh. Paling banter ku wayah. Wayah ku nak ujar-ujari terus sese ya pegatan. Engko wayahne pegatan. Tapi nak seneng pangkat, iku seneng memperbudak orang lain, seneng mengatur pikiran orang lain, seneng membolak-balikan hatinya orang lain. Sehingga hisabnya itu lebih berat. Hisabnya itu lebih berat. Karena dia memimpin orang lain dan logikanya bolak-balik. Misalnya, saya di partai yang mayoritas itu fasik. Karena saya orang alim, bisa saja membolak-balikkan pikiran. Nak partai wis bener, yo keben. Nak aku ning kono ora nguyai segoro, tapi ki partai ra bener, butuh pembina. Yo aku iku. Wong mulai rubah. Masuk akal juga. Paham? Utawa kowe wong pinter ning partai sing wis bener. Yo dia alasan wong bener, yo mesti panggonane bener. Utak bolak balik. Artinya kalau kamu tidak tanggung jawab ning Allah itu lebih Ana wong seneng di santri akeh, alasane ben manfaati wong akeh. Ana sing ra seneng di santri, alasane wedi riya, wedi ujug. Mimpin orang itu ruwet. Tapi kalau dia punya pilihan, kemudian dia yakin bertanggung jawab dengan kersane Allah, nggih monggo. Tapi yo nomor satu dia membayangkan wani tanggung jawab dengan kersane Allah Subhanahu wa taala. Titik. Selain itu tak itu bisa dibolak-balik. Ya wow, karena kebenaran Allah Taala itu kita tidak pernah tahu. Sing hakikat itu tidak pernah tahu. Misalnya nyata ono santri nganti tuwek ning pondok, alasane ngitmai pondok. Oke, ngitmai pondok itu baik. Tapi di saat yang sama mungkin dua ibu sing wis rental, sing butuh bantuan santri tadi. Iso wae Allah bahasakno ngene. Ya Allah, demi ning pondok dadi pengurus wae, ngembar roboke kepleset ning omah ngetokno wedhus dhewe isa-isa. Jadi statusnya dia tidak ngitmai pondok tapi membiarkan ibunya beraktivitas sendiri. Nah, atau sebaliknya. Ketika santri tadi yang manfaat di pondok nurut ibu, iso wae ibu salahno pangeran. Demi egonya ibunya, anaknya tidak berkembang.
Nah, kita tidak pernah tahu dalam hal-hal kebaikan. Makanya ada pepatah di ilmu tasawuf, tersesat di jalan yang terang. Maksudnya tersesat di jalan yang terang. Sama-sama kebaikan, tapi menimangnya itu ya tidak gampang. Menimbangnya juga ada. Misalnya saya sekarang ngajar di Jogja, ibu saya sudah sepuh, dan kalau saya pindah itu mesti berat. Tapi agar saya bilang mau ngajar ya oleh sesuai-sesuai. Ya sudah, status saya mungkin di sini ngajar, dan saya mesti pamit. Karena tadi, ketika meninggalkan seorang ibu yang sudah sepuh, status kita ini jangan-jangan tidak mubalek, peninggal ibu. Kemudian ada demi pidato, saya mulai nungguan ibu rantok, naikin tuh uang, malah perkara bisa. Ya jangan kritik uang, ya jangan rapi. Ngaji kan ini gampang ya, Pak. Penting umat ra jelas itu. Mulane kena di umat medhit itu sing syukur, iku marai ikhlas. Kene umat lomo iku marai tobat. Tapi nak di umat lomo ya sing syukur iku nunjukno wong alim kerumat. Jadi delok apik kabeh. Nah nak di umat medhit alhamdulillah dadekno kula ora toma. Nak di umat lomo alhamdulillah Gusti ternyata wong alim ya mesti ana sing kerumat. Lha kok nak semakom ngono wali ya. Tapi nak orang ngono ora usah daftar. Sabet napa? Tak terang lagi, memang berat. Rasulullah itu kan akmalul khalqi, orang terbaik. Dan Rasulullah mengajarkan orang itu birrul walidain, terutama ibu. Uwais Al-Qarni itu menangi Nabi. Saya ulang lagi, Uwais Al-Qarni itu menangi kanjeng Nabi. Kok kira orang menangi? Beliau seperiode dengan Nabi. Tonggo-tonggone kabeh wis do sowan kanjeng Nabi. Nangis. Nangis nangis. Karena diceritani wong do ketemu Rasulullah. Tapi setiap pamit ibu egois banget. Ibu asal korni gue egois, pol egois. Le cong. Dulu kan jauh ya, artinya perjalanan kan mesti lama. Posisinya di Yaman. Kila di Irak, ya Yaman lah ya. Itu Yaman atau yang dekat perbatasan Irak atau pokoknya kawasan situ. Pokoknya aduh. Ibu ora bareng. Nangis wes. Ibu nak pening ditinjuk gendong, ora mau nuntun gendong. Akhirnya Uwais Al-Qarni iktifa be ajarane Nabi. Piye-piye ngapi ibu iku ajarane Kanjeng Nabi. Aku ora ketemu Nabi tapi nglakoni ajarane Nabi. Iku gati ning ibu. Kabeh kancane tanggane do sowan Uwais Al-Qarni. Tapi apa yang terjadi? Justru ketika khalifah Kanjeng Nabi sepuh-sepuh sering ngendikan, ya Umar khairul qurun Uwais Al-Qarni, sampeyan periode terbaik ana umatku jenenge Uwais. Kena ketemu jaluk dulu. Jari Umar, kalau ketemu dekne alamatnya nopo, dekne itu tahu dek penyakit baros, yuk ngilangi pangeran terus dilangi kabeh, ilah mau diadirkan kecuali sak koin. Ke pangeran itu senengannya giling-giling, anak hilang belas sawangannya kok nanti penyakit. Nak wong soleh kok penyakit sawangannya kok dungane ramanti. Jadi ke pangeran. Lalu kalau pulau barang itu salah no, pulau nu nak dungo manti. Tapi kalau itu dungo kadang ramanti, termasuk dungo anu kesugai ramanti. Mereka nak mandi, kok berarti aku dijali tanggung jawab pangeran itu gara-gara aku dungo anu suge saya ini katut wedu kan, itu salam kan. Lalu kalau seneng nak ramanti, mesti over, nak kayak nganti suge, over tak jamin. Ya orang ono ya. Terus wongnya itu matanya biru, boy disifati mbek Nabi. Orangnya dulu hidup di Koren. Sekarang hidup di sini. Makanya saya tadi ngeper ya, Yaman dan Irak. Memang kalau dalam tradisi bahasa Arab itu misalnya Syekh Mahfud At-Turmusi Sumal Makki, berarti lahirnya di Termas tapi hidup dan matinya di Mekah. Jadi itu memang ada aturan. Suara saya mikir wono kedua. Tapi ini kan disiplin ilmu, makanya saya utarakan. Ibnu Hajar Al-Madani Sumal Makki dulu kelahirannya di daerah sana, tapi kemudian hidup di. Memang itu ada aturannya dalam ilmu nasab. Singkat cerita, Uwais Al-Qarni itu nggak pernah ketemu Nabi, tapi malah dipuji Nabi orang terbaik di era tabiin adalah Uwais Al-Qarni. Dan Nabi pesan ke Sayyidina Umar kalau kamu ketemu harus minta doa ke dia. Singkat cerita, ketika Umar itu jadi Amirul Mukminin, saya ulang lagi, ketika Umar jadi Amirul Mukminin tentu Rasulullah sudah wafat. Sudah intakola ila rofiqil ala, kalau dalam bahasa resmi orang-orang soleh itu nggak boleh membahasakan Nabi mati, tapi istilahnya intakola ila rofiqil ala. Jadi Nabi sudah dipindah di alam yang lebih tinggi.
Karena kita tidak boleh berkeyakinan Nabi itu meninggal. Bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Kalau mati syahid saja biasa berstatus ahya, apalagi Nabi. Tapi gue barang ini Nabi meninggal ya sawah, bahkan maulid dong ini Nabi meninggal ya sawah. Aku kadang ya nangis ya, nak balik ke keliru mulai mati. Tapi balik guys dan muka uni ini paham ya. Tapi kita yang punya tradisi ulama bahasa itu tidak boleh salah, paham ya. Tapi kepengen bendaran ulama melok bahasane ulama. Nabi kita apa? Intakola ilar rofiqil orang lali. Latihan ngalim kepleset. Panjang KW no. Tetapi memang enggak boleh. Saiki wong mati syahid biasa wae ora oleh darani mati. Ora oleh larangane pangeran jelas wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillah amwat. Man enggak boleh membahasakan bahwa mereka itu amwat. Bal ahya'un inda rabbihim. Fa idza kana syahid min awamin nasila yuqalu mayyit fa kaifa taqulu fi rasulillah annahu mayyit. Nak syahid biasa wae ora oleh barani mayyit. Iki Rasulullah barani mayyit. Mulane bahasane napa? Intaqala ila rafiqil. Utawa wafat. Wafat itu sedengan. Kemanane wafat itu nuhoni. Nuhoni itu wis sesuai waktu. Mulane darane wong mati iku tufiya. Nek wafat itu jatah waktunya sudah wafat, sudah pas. Ini disebut mati ku wafat. Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsikul lati qata 'alaiha al-mauta wa yursilul ukhra. Ben ngalim ben ono bedane ngaji aku ora ya berarti malah gak nak alim ya bebo. Kon niru wong alim yo barokah. Jare nek iso saleh niru wong saleh. Saiki nek alim yo niru. Tapi ku lucune nek niru wong alim dagem lete kok. Tak baleni ya, nek iso saleh kan niru saleh. Niru wong saleh iku ibadah. Mesti nek niru nek alim yo niru wong alim. Niru pedene. Tapi aku yakin ra kuat suwe mesti. Karena mesti keblinger. Ketika Nabi sudah wafat atau intaqala ila rafiqil ala. Nah, kowe ra iso bantah kula misalnya, tapi Gus di Quran istilahnya itu afa imata. Itu beda, Quran itu dawe Allah itu di atas Rasulullah sehingga enggak perlu sopan. Pangeran niku atasane Kanjeng Nabi. Dadi nyeluk Nabi ya Muhammad. Kowe niru-niru muni ya Muhammad. Anut Allah ya bocah geblek e. Ya masa bangun dibela aku ya bahan. Oke ngundang aku kowe kualat ngawur. Bocah kok aja. Ya kabeh kok aturan bocah kok ora iso mikir. Lha wong firqah saiki yo ngono, ora oleh muni Sayyidina Muhammad kok Nabi nglarang latu sayyiduni kabeh wong yo nglarang umate sopan berlebihan. Tapi umate yo tetep. Dulu Nabi itu melarang kalau ada beliau liwat itu sahabat berdiri, Nabi yo melarang la taqumu kama taqumul ajim. Kowe nek ketemu aku aja ngadeg koyo wong ajam. Tapi sahabatnya tetep. Sesuai Nabi yo kaku ati ngloroi sesuai dibarno. Nah, ketika pada akhirnya Nabi ngembarno itu qaidah usul fikih mengatakan imtitsalul awamir muqaddam apa sulukul adab muqaddamun alam tisalil awamir. Jogo adab itu didhisikno dibanding nuruti perintah. Masih yo bangun ki sering misalnya hak kena rene iku ora usah salam misalnya. Sakarepmu kapan wae. Tapi kita tetap jaga jarak ketika waktu bailula atau waktu sibuk. Ya kabeh. Lah makanya ana kok edan jaga adab didhisikno ngalahno print. Ya kabeh Nabi, masih aku yo sering ngomong mbek Rugen kan tapi ambek aku biasa wae. Tapi Rugen tetep sopan ngono mau yo dilo. Bebo tenan. Gak penting tenan ora penting. Zaman akhir butuh tenan barang ora penting. Sing bebo tok wis cukup. Aku pokoknya masalah ngadepi wong tak nut Imam Syafi'i. Jos tenan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i disewani wong loro. Sing sitok ku sop. Loro-lorone sopan nek ning ngarepe sopan. Bareng mulai sing sitok ngrasane sapi jebule ngene-ngene. Pokoke ngomongnya ngene sapi. Jare sapa alim alama jebule kelakuane ngene-ngene. Terus sing sitok itu cerita ning Imam Syafi'i. Ya imamana, kula nu kecewa mbek tiyang niku. Nak teng ngarepe jenengan ndi lho. Ning bareng ning jopo ngrasani jenengan sira nabi. Tapi Imam Syafi'i, lah iya berarti aku hebat, aku wibawa. Jute ning ngarepku rawani. Dadi diadepi enteng itu Imam Syafi'i. Berarti dekne pengecut, ning ngarepku rawani ning guri. Dadi aku hebat, iku wibawa. Nanti sing gedhe rawani ngetokno gedenge. Dadi Imam Syafi'i ku cok wong gampange syukur.
Yo ora dijero-jerokno. Wong iku piye gak? Lah iya berarti aku hebat. Jeneng ulama iku wibawa ngene. Ada tau menang dene modele kadepi apa-apa iku. Lah nak bojomu kok nurut bariku bali lo berarti ki wibawa. Soale uripku cari Imam Syafi'i genteng ya. Jos wong Imam Syafi'i. Masalah dunia itu dianggap mulane kula gak tahu tak kok apa sing do ngaji aku nengguri taat cek taat cek nyatane ning Arab dhewe bebo maknane yo wis kok repot senengane kok mikir sing sangger husnudzon nak wis nganti maknane berarti wong bingung nak wis utawa wong tenanan belajar kemungkinane loro niku utawa nganggur berarti kegiatan pokoknya jadi ulama-ulama di sini nganggep dunia ku do sepele saiki ora dunia ku ditata di umat kok ana sing ra ngaji ono apa ora ngaji apa katut kiai iki yo ono kiai pikir tekin kok ora ono pangeran ini ngaji demi pangeran lha dul ngaji kok ono ngono-ngononan ngaji yo aneh-aneh wong ora ora pangeran bres tutupat sembrono bukan wis malah enak wiridan apa dewi aneh kamar malah ra kangelan ado-ado karo Jogja adu era karuan lah kula kemesi mulang teng sarang Jumat injing ngantos jam 4 mucal teng Kudus teng bodhe buyut kula di Menara bodho damaran jam 4 itu sama masih di Kudus terus jam 5 travel saya itu jam 5 dari Pati terus ke Pati jam 5 naik travel ke sini biasa ada umat ini serap perlu ditakokno aku mau ngeliat Bang Syafi'i ya aku wibawa jadi ngarepku gak wani enteng itu apa Imam Syafi'i nanya nonton wong itu kaya bunga sing berduri dari jari Imam Syafi'i wong itu apike kadang apike mbok didelok kaya bunga mawar sing berduri iku lamsun ida nazarta nak mbok delok iku halus tapi engko syaukun ida lamista tapi ri nak mbok cek kadang manusia iku kliru wong apike tangga apike wong liya mbok didelok kok nah sawang sinawang apik kabeh husnuzon kabeh lha kowe kadang milih akrab mbek wong sing mbek pangeran wis didesain ri ya krasa kowe ngrasa akrab utang barang ra oleh gremeng jare akrab tak utangi ra sing ngongkon nyekel iku sapa mawar iku didelok blok goblok aja dicekel cekel yo perih wong ana. Sapi ku ilmune. Dadi nek pantes didelok yo delok. Ora perlu. Lah kula mbek bupati akrab mbek gubernur, tapi aku ora pantes dicekel apa didelok ya. Ya tak kok iki Pak iki jenis sing piye iki. Lah jenise dicekel yo dicekel, lah jenise didelok yo delok iki. Ini mulane ngaji ben utekku bener. Nah kita ini kadang berlebihan ngelola umat ini dianggap ya didelok ya dicekel. Lha wong itu urusan dhewe-dhewe. Ayo jajal umatku sing bojone rayu lah. Wis semono sing ayu. Dia baturi aku turu mbek aku mpung ning Yogya. Ya ana sing mikir, waduh wayahe kok. Ya kan gremeng. Sing ana bojone elek ora tak etung. Ngamale gampang. Artinya barang apik wae ganggu. Pas bojone arep-arep sing lanang turune omah, pas sing lanang kon batu iki itu kan masalah. Dan saya merasa engko nang dole. Mulane golek wong sing bojone wae ra gelem. Lah iku. Oh, sing kuwi iso sapa ra usah ngomong. Aku aman apa? Wes tak terusno cerita Wes Al-Qarni. Wes Al-Qarni singkat cerita, sampai Rasulullah wafat atau intaqala ila rafiq. Nah wafat masih bagus. Intaqala ila rafiqil a'la. Niku buatan kepan. Ketika era Sayyidina Umar jadi Amirul Mukminin, terus setiap ada tamu dari Qarn itu kampung halamannya sinten, Uwais pasti ditanya, hal fikum Uwais Al-Qarni? Apa di antara kalian ada Uwais Al-Qarni? Lama-lama saking mangkeli hadirin sering ada pertanyaan gitu dari seorang presiden. Sesuai takut. 5 daya Amirul Mukminin. Kenapa dengan dia? Dia itu walinya Allah gini-gini. Jari sopo? Uwais Al-Qarni ku gendeng. Karena di kampungnya dia itu nyon sewu tapi aja ketiru. Dia itu jarang Jumatan. Dia itu makan itu dari pelonco, dari biti-biti semacam pelonco, kerai ning nggone zabal-zabal ning cara mriki kados ini. Kotoran apa jenenge? Sing dibebuan tleteng itu. Tempat sampah di sana tempat sampah. Apa? Sing guri omah dibebuan kotoran macam-macam. Tapi ora di sana tempat sampah. Mas balah cara bahasa Arab. Jogangan ya jogangan. Wis ora ono tempat sampah. Kayak tau sugih koyo.
Lama ono tempat sampah. Ora ono. Tempat sampah wong mapan. Omahku ora ono. Tempat sampah wong engke-engke, mun saiki ono sampah organik to. Kaca, apa nih? Kertas wong engke-engke ngono. Dianggap wong gendeng. Lah dekne dadi wali kutub terbaik di era tabi'in iku amale ngeten nak mbok tiru. Dekne misale di beras 1 kilo tapi aja tiru. Kowe ora ngarah dadi wali tetep rugi nih rugi. Rugi. Wis ora bakal dadi wali koyo sinten? Paling wali nikah. Iku mesti anggere anak wedok ya. Lan kula niku mulane nek sing anak wedok ngaku wali yo oleh. Duwe anak apa? Wali nikah maksudnya. Dia itu amalannya ngeten niku ngono. Dia itu tidak berani punya uang atau beras atau apa saja yang menjadikan potensi dihisab. Misalnya gini, dia ini baca di beras 1 kilo. Bengi itu dintekno. Kalau duitnya karek 100.000 ya dintekno. Alasannya, Gusti saya tidak ikut tanggung jawab dan tidak mau menerima hisab. Nanti kalau ada orang kelaparan, jenengan nyalano kula mergo kula di beras kok ono wong. Dadi dintekno ben sok ben ra kena hisab. Ono melarat kok ora pakai beras. Kulo ora duwe. Dadi ya dake, artinya ya dake. Nah, akhirnya resiko nopo? Dekne ora wani di klambi loro, kuwatire nek di klambi loro ana wong ra kelar tuku klambi. Sementara dekne di klambi ser. Yo mok sitok. Dan akhirnya apa? Kalau pas Jumatan kok pas iku najis, yo ora Jumatan. Mergo dekne pikirane putih. Lha mengane aku mau coba tiru ya. Kowe niru ora bakal dadi wali kutub, Pak. Paham? Wes walhasil. Lah dekne yo mau mangan barang sing diperebutkan. Dagangan senajan to halal itu sesuatu yang diperebutkan, tapi nek wis didakok ning sampah, artinya yang punya saja ikrot, yang punya saja ingin membuang. Ini pasti halal. Mau jadi tiru tak bulan bali ojo. Lha kene kan cerita wong saleh ora perlu niru kan. Wis penting seneng wong saleh ora perlu niru. Saleh ngene-ngene ora perlu tiru. Niru saleh sing sugih, sedekah kok Abu Bakar lha iku tiru. Tapi sugih sih. Padha angel lho sini. Kowe ngidolakno Abu Bakar sing ngamal ning Nabi, syaratnya sugih sih. Lho umur-umur sakmene ya abot. Lho ngamal Abu Bakar ning Nabi ku miliar kang ora trimo. Kulo nate ngitung sedekah Sidina Utsman perang Tabuk itu sekitar 16 miliar. Bapak ora piye 1000 dinar. Ayo hitung ae. 1000 dinar, sing dinar itu 1000 dinar. Padahal sak dinar 4,2 gram. Berarti kalau 1000 dinar sekitar anggapnya 4000 gram. 4000 gram kok gawe 500.000 wis. 2 miliar ya. Pokoknya miliar tau wis. Ya nyumbangi Utsman yang perang Tabuk itu sing rupa emas, belum jaran, belum unta itu 1000 dinar. Sak dinare 4,2 gram. Pengno. Jadi bisa usum nang Nabi ora usum salam tablet 1 juta 2 juta miliar. Tiap niru ngono. Wah niru kowe Gus, dia sugih sih. Milih dia pe mangan. Ayo milih. Nak niru Abu Bakar sugih sih, nak niru Wes Al-Qarni. Mangan apa? Ini sampah. Niru aku yo kudu alim, ayo angen meneh. Ayo niru sapa sih? Yo jadi diri sendiri, berani. Berani jadi diri sendiri, hebat. Jadi saya kejar jargon berani jadi diri sendiri, hebat. Singkat dia itu ilmunya gitu. Pokoknya nggak boleh atau nggak berani punya barang yang nanti menjadi alasan Allah bisa. Jadi persis Kanjeng Nabi itu angger dalu, badhe sare kok ndek dhuwit sak dinar. Gak iso tuh mau mlaku apa tetakoki Aisyah, jenengan ora iso tuh. Ning omahku iki ono dhuwit. Dadi kok wong akhire Bilal bebo mlaku-mlaku apa akhire ya entuk. Nek butuhe Nabi ku entek. Akeh niru Nabi bagian iku kan yo ora iso. Wah ya kepengin. Lah nirune sing bangsa. Nabi itu isinya ndak satu. Tapi Nabi juga berani nyimpen dinar, kayak wani niru sih. Sebenarnya kok niru sih enak. Nabi cingkrang kalau cingkrang. Nabi hafal Quran. Ayo nak wani. Lagi sering dibantah. Ada ini kiai kok tidak cingkrang. Tapi aku hafal Quran. Nabi aku hafal Quran. Dia hafal Quran. Angel di. Jadi uang gue yo mikir. Jadi rasa.
Lah iya, anut sunah Rasul ra cingkrang tok, termasuk apal. Ya ora terima apal sing nggowo. Berarti nak wong rapal Quran yo ora pati anut. Ya tapi aja jero-jero. Lah kono jero-jero nek mulane iki maksudnya ya jero-jero. Biasa wae. Akhirnya singkat cerita, Uwais Al-Qarni dilakopi khairul qurun Uwais Al-Qarni. Lah Ibnu Hayyan niku wonten sing maca Ibnu Hibban. Nek kula niku keyakinan kula Ibnu Hayyan mergo titike iku ana sing ketitik bak harus ketitik. Ya. Itu seseorang yang tahu hadis tentang fadhailul Uwais Al-Qarni. Ini betul napa-napa kayak kula cerita mergo dzikru sholihin napa tatanazzalul barokat. Ngeling-eling wong saleh iku dadekno berkah napa? Ibnu Hayyan itu ngerti fadhailul Uwais Al-Qarni itu digolek. Digolek itu ora ketemu, berhari-hari ora ketemu. Ketika ketemu itu ning gone Sungai Dajjal. Makanya saya tadi bilang betul dia pertama orang Yaman, tapi lama-lama hidup di Irak. Di Qaran itu kawasan Irak. Buktinya dia ketemu Ibnu Hayyan itu di Dajjal. Dajjal itu sungai yang di mana? Irak. Niku mau klambine sitok pas badhe wudu. Senengane pokoke pakar banyu wudu. Dene sedang wudu ya. Terus si Ibnu Hayyan tadi tanya gini, "Anta Uwais Al-Qarni? Apakah kamu Uwais Al-Qarni?" Terus jawabnya, "Uwais, apa kamu Ibnu Hayyan?" "Iya." "Kok kamu tahu nama saya?" Jadi, "Roh saya sudah tahu kalau kamu mau datang itu." Wah, berarti itu Uwais Al-Qarni tenan. Maksudnya nak palsu kan gak muka sapa. Nak KW kan gak muka sapa. Ini sampai muka sapa itu berarti asli. Masyhur. Kemudian saya ajak salaman. Iya coba tiru. Nah aku niru oleh. Kemudian saya ajak salaman, dia menolak. Fa'aba ayyusohifani. Dia menolak, saya ajak. Nah sebetulnya kalau seperti itu memang kita harus sepakat. Salaman itu sunnah. Saya sepakat, salaman itu sunnah. Tapi ada orang tertentu yang salaman itu sebaiknya jangan. Masyhur itu Abdul bin Mas'ud itu kalau di daerah dicucuk itu tidak mau. Ketika dia ditanya, apakah ini haram? Tidak. Tapi kamu hina, zillatan ditabe wa fitnatan ditmakbub. Sing derekno nyucup iku ino, sing dicucup nak ra iso jaga atine ujub. Sehingga ada ulama yang menghindari salaman. Tapi ya kadang-kadang salaman. Makanya wong ngaji. Nah misalnya kayak kiai debutan ana santri duwi lho nyucup kok mbok didol-didono wong. Nah kowe ono sing nyucup ino, sing dicucup ujub. Makanya ada ulama yang biasa saja. Tapi ya tetap kita mengatakan salaman itu sunnah. Selagi tidak melahirkan fitnah. Mulane ngaji coba aman. Salaman ku sunnah ngono rom ilmu sepi. Ngajimu lagi pirang. Lah Uwais Al-Qarni itu jenis orang yang cara berpikir kayak Abdul bin. Jadi orang terlalu terhormat itu sing anut ino, sing dinut rawan masyhur. Makanya setahu saya orang-orang alim itu ya biasa. Mbah Mun kadang salaman, kadang buatan bapak, kadang orang santri salaman, kadang buatan. Karena sesuatu seperti ini itu tidak mengikat. Karena kalau mengikat nanti sing sitok ino terus, ujuk terus, sing sitok arah kuat. Ini catatan. Enggak mau tajak salaman, beliau tidak mau. Terus Ibnu Hayyan tanya, saya beri ijazah. Jawabnya lucu asal. Yo jogeman ninggal sholat jamaah, yo jogeman ninggal urusane wong akeh. Pokoknya anut konsensusnya wong akeh. Padahal di ide ra umume wong, tapi nek ngandani kowe iku sing umume wong. Piye gitu. Ya oleh ngandani talzam jama'atal muslimin. Tak tertakok. Lah jinan dhewe kok ngono kowe aja takok aku, ya janut aku. Ngene kula sering nak ngaji kowe janut aku. Kelasnya berbeda. Ora kok terus kula nganggep kelas kaya khusus mboten. Kula iso bayangno, kuwi jeneng ra kuat. Lah kan kuat piye? Dua ngalimmu berat kan? Bon singkat cerita, Sayyidina Umar pada akhirnya ketemu terus ya Uwais Al-Qarni istighfar lana Allah. Kita ini meminta supaya kamu mengistighfarkan kita. Uwais Al-Qarni nangis, gak gelem tenan. Akhirnya Umar ngaku kartu as sing ngongkon aku itu sing itu Kanjeng Nabi. Terus wala budali minta awana ngono yo gelem ra gelem nurut. Ndonga. Nangis kan. Nah, itu menjadi pepatah di dunia tasawuf. Wa kam min masyhurin bi barokati mastur. Banyak Umar yang masyhur ternyata ada barokahnya mastur.
Dulu ketika Mbah Bisri terkenal, itu ada Kiai Alim di Rembang namanya Kiai Mabrur. Dulu ketika Mbah Imam Sarang terkenal ada Mbah Zubair. Itu mesti ada. Ada ulama masyhur, ada ulama apa? Masyhur. Dulu ketika Imam Syafi'i terkenal, ada namanya Syaiban Ar-Ra'i yang enggak terkenal. Dulu itu biasa, orang terkenal kerjasama dengan yang tidak. Sama-sama alim, tapi sama-sama alim. Itu was Al-Qarni, sehingga dia tidak mungkin kena hisab. Jadi duit itu tidak blas, ben nak ono ngradi duit dene ra disalahno pengira. Beras yo tidak blas, ben kalau malam itu gak ono wong di beras dene ra disalahno. Kowe wani. Oh, ora wani kan. Di beras sak pintale cek wedi. Ya tapi kira usah terus darani Kiai liya sing idhikhar salah nggih boten. Ana ilmune Sayyidina Umar idhikhar, Rasulullah nggih nyimpen. Wong Rasulullah nak ngendikan ngeten, khairus shadaqah makana anduh dihinan. Api-apike sedekah iku sing sisane wae kowe cek ketok sugih. Niki kula tahadus bin Emat, kula nu sering ngekeki mangan santri ngaji maksudnya. Itu ada seorang soleh betul ya soleh dan dia alim. Takjak teng gudang kula. Roh teng gudang kula ada beras 1 pintal lho. Kira rasa kuwatir Gus Bae ku melarat. Beras ku kuat. Karena tadi ada syariatnya, ben sing mbok kei ora sungkan, kowe lah ning indukane kudu ketok. Lho. Mergo nak kowe terus bar ngekeki melarat, sing mbok kei kan yo sungkan. Nah iku yo ana ilmune, iki melok jalur iku wae. Mulane termasuk masyhure kramate Badullah Salam gurune bapak iku ketika ana wong ngaji hikam kudu keimangan ada sing ragu. Badullah nek mangan sak menaki terus wong digandeng dijak ning gudange Badullah iku delok ngisor nganti atap beras kabeh. Kowe kok kuwatir aku gentekan. Lah aku iku sak pintal setengah ora usah sak penuwun. Ya kan ya keramat itu bertahap. Tak jamin trenku naik sebenarnya. Karek ngenteni ya. Nggak tambah tua ora. Tambah keramat. Saiki tapi sono alamate gitu. Jadi ono harapan lho. Kok nyatane kula ngrumat wong akeh ya ora melarat. Jadi sono trene wis ketok. Jadi semuanya itu bil ilmi. Uwais Al-Qarni seperti itu ya ada ilmunya. Dia takut dihisab karena ada orang kelaparan yang dia saat itu punya beras. Tapi sing kaya Abu Bakar, Umar sing nyimpen ya dia alasan piye-piye isane ngamal ku nek ana barang. Lah nek ana barang oleh ngamal. Supaya sing dikai rasungkan kowe kudu ketok lu. Lan kula termasuk amal kula iki nek mbok tiru. Aku nek duwe dhuwit ku tak ade toples. Yo toples yo ono 100.000 semua sak toples. Jadi perasaanku duitku itu koyo Nazaruddin. Maksudnya bertoples. Isinya yo ora akeh, tapi ono 50.000 100. Dadi aku nak ngekeki cayate madang 50.000, kadang kena tamu tak kei 100. Sawangane kok ijo wae, wong sak. Bojoku kadang tak kok toples kok gede to. Wis aja takok iki ilmune wali. Dadi nak ngekeki wong kesane donyaku sik akeh. Dadi kabeh den. Lha iku Nabi yo pandu ngono, khairus sedekah maka ana anzurihinan. Api-api sedekah sing sisane wae cek ketok. Jadi kabeh ku ono ilmu. Sementing aja nuruti nafsu. Nuruti nafsu nyimpen donya kok kuwatir melarat, kuwatir ramangan, itu setan no. Iblis yo. Wa syaitan ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Setan itu mengancam kamu kalau sedekah kok kowe iki redaksine Allah asyaitanu ya'idukumul faqra. Setan itu ngancam kowe nak sering sedekah kowe diparingi kiri. Tapi nak dikelola secara syariah tadi itu tidak setan. Makanya kamu punya 2 pilihan. Madzhab Abu Bakar itu ya angel, ke sugese. Bar sugih lagi lomo itu ya angel. Terus jumlah yang dikasihkan miliar, bukan 1 juta. Tadi tak hitung. Utsman tadi berapa? 1000 dinar. Itu yang rupa dinar itu loh, belum unta, belum itu 1000 dinar. Sak dinar 4,2 gram itu sekitar 1000 apa? 4000. 4000 gram. 4000 gram kali 500.000. Ono 2 miliar. 2 miliar. Ikut yang dikekno perang Tabuk, belum sedekah-sedekah yang lain. Sampai Kanjeng Nabi saking sungkane muni ngene. Nabi dawuh ngene, "Wis man kowe nglakoni apa wis ra ngarah disiksa pengiran." Saking kakeane. Lah bar ngekeki emas sik takok ngene, "Ya Rasulullah, lalu kafilah yang berangkat ke Tabuk itu butuh kuda berapa?" 1000. Saya nyumbang 200 sak. Pakaiane sak konsumsi. Butuh entah berapa, saya nyumbang bi akhlas saya wa aktabiyah. Wah, serah kebayang serah. Wah, nanti mulai hitung sekitar 16 miliar.
Kowe tau sedekah mbek kiai 16 miliar. Yo ora usah kiai ini lah terus wah ayo tok ndi. Wah pola kan. Wong duwe dhuwit sakmono mesti pola. Senajan to ayo halal tapi mesti sok ora kepikiran dadi kepikiran. Dhuwit sakmene kok bojo wis tuwa. Mulane ra usah. Biasa ae ra sedekah 200.000, 100.000. Penting kiai ini sobat listrik ngono. Keruwetan kan ilmu kelas tinggi ini napa? Wah, surah ilmune Kanjeng Nabi, ilmune Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman wis ilmu kelas berat. Nah, niru Mas Al-Qarni nggih, Mang. Ayo niru sapa? Jadilah diri hebat. Kita bangsa yang berkarakter. Wa qala lan dawa sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Gawe ngene komentar itu. Fama hiya illa jifatun mustahilatun alayya kilabun hamun najtibaduha fa in tastanibha kunta silman li ahliha wa in tastadibha nasa'atka kilabuha. Fama hiya mongkorano te dunya iku illa jifatun kecuali muk batang. Sifate batang mustahilatun kang dipaesi, rubah makna dipaesi. Dunya hakikate batang cuma sawangane kok apik. Alih kang iku ing atase donya kilabun ti pira-pira asu. Sing berebut donya ku asu. Kira rasa tersinggung biasa. Kita iku wis wong dablek. Komentari asu tenang biasa. Napa? Biasa. Hamuhunna kang utawi cita-citane utawa karep-karepe utawa karepe kilab iku ijtidabuha iku ngrebut donya. Dadi sing ngrebut donya ku asu kabeh. Fa in tastanib mongko lamun ngeduwi sira ha ing donya kun tak sing dawuh Mas Safi lho ora kula. Dadi kula ora melok-melok ngomong ae. Fa in tastanib mongko lamun ngeduwi sira ha ing donya kun ta mongko sira iku silman berarti ngajak damai li ahliya maring penduduk donya. Asu kok lagi rebutan balung kowe ora melok-melok ya berarti kowe ora perlu perang mbek asu. Tapi nak wa in tastanib lamun melok narik sira ha ing donya ana asu rebutan balung kok kowe ape melok jupo. Ya nazaat mongko nglawan kaing sira apa kilabu asu-asune itu. Lane nak kowe kepengin tukaran mbek asu ya ora sampe lok ngurusi dunya. Tapi kok mati. Kelaparan padha. Kula nate crita niki teng ketemu wong alim sing jadine ngalim. Kula crita ngono niki. Imam Syafi'i iki anggere muni batang nyongkone elek. Dene ra menangi ana batang gerek. Cangkemmu. Dadi Imam Syafi'i darani donya iku batang. Batang konotasine kan Imam Syafi'i gak menangi ku sono gerek tongkol. Lah iku ya batang tapi halal bisa. Lah sifat dunia iku aja koyo batange asu, koyo batange gerek. Ya lah. Takwil. Oh dhek senenge pol, bojone dhuwit semua nang pol. Aku tau ngomong ngene, kiai seneng dhuwit wis ra alim. Aku walian. Nek gak duwe kula iso mikir. Kulo sering cocokan mbek wong ngalim-ngalim angkatanku. Mesti pendapatnya beda-beda. Kalau nanti diamuk malah ngene kurang ajar ta. Gus, jangan ambek tamu kowe ora pati cocok ngene-ngene. Tamu ku secangkemmu. Ucap kok eleke ngono. Jadi mazhabe dekne wae. Padahal nek mazhabe kula kan mirip Ibnu Hajar Al-Asqalani kitab niki. Wong nak kenal pangeran. Niku ambek makhluk mesti ra ono enake. Jadi mirip kula lah sono bener. Kula niku sono bener. Kula jagungan niku ra mati. Dan itu saya orang pati bener belas, tapi ya kiai, mau jadi kitab itu, tapi dia keberatan, kalau teori orang radhi duit kan, dari gak realistis. Bisa orang radhi duit ramah masalah, Gus Donya kan alas rano sing duit, jadi berkat duit mau alas sesuai pelem rano sing duit, saya ini masalah terus, mau ditakwil, mau apa ditakwil? Anu bos, tapi saya ini dia rontok melarat. Semua harus syukur. Pegatan, uripe ruwet, macam-macam. Wah, jebule bener jenengan, Gus. Kulo tambah usul tambah melarat. Urung tak pasono tambah nemen. Urung tak pasono tambah. Ya bae kalau suwun iki sementing kabeh kudu tinggi, kabeh napa. Kowe ngingkari dhuwit iki jabatan yo kliru. Piye ana nabi saleh sing duwe pangkat duwe napa? Nabi Musa, Nabi Ibrahim itu raja, Nabi Sulaiman itu raja, Nabi Dawud itu raja. Lainnya di Quran nonton ayat, apakah kamu menghasuti barang-barang sing ma'atahu wa min fadli? Kowe ra iso.
Dawe pangeran nganggo kot tahqiq faqat ataina ala Ibrahimal kitaba wal hikmata wa ataina mulkan azim. Mulane ngaji. Makanya saya tuh sering kritik orang tasawuf. Orang tasawuf itu berlebihan ketika mengkritik dunia mbek pangkat. Itu ya keliru. Quran dhewe ngendikan am yahsudunan nasalama atakum wa napa min fadli. Kowe aja geman hasud mbek wong karena dia punya pangkat. Faqat ataina ala Ibrahimal kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azim. Saiki alu Ibrahim wong saleh ta saleh. Buyute saleh Nabi Ibrahim duwe keluarga besar, zuriya-zuriyae kaya nabi-nabi Daud, nabi macam-macam. Iku ya do duwe kerajaan. Tapi dikelola. Saiki Nabi Sulaiman sugih. Dekne ora tau mangan enak. Ujung-ujunge sugih nggo bangun Baitul Maqdis sampai kabeh berlapiskan emas. Ujung-ujungnya Nabi Dawud sugih ya digo bangun Baitul Maqdis. Kanjeng Nabi melarat. Mergo Nabi ngumpulno dua kebenaran. Melarat ya tahu, sugih ya tahu. Bareng sugih mimpin Madinah ujung-ujunge nggo berantas kekafiran, nggo direkno tauhid. Sehingga dengan kekuatan pasukannya Mekah Madinah ora oleh dijamah wong musyrik. Berarti pangkatnya Nabi digo apa? Menghilangkan Nah umpama wong tasawuf kan ra iso mangane kangelan. Ketua RT lho ora. Pape gawe aturan bar maghrib jam ngaji, wong RT ora. Makanya ngaji. Jadi yang soleh jabat ya banyak, yang soleh enggak jabat ya. Lah sing ra jelas ngene iki sing ra ono. Kowe ini ra ono kembarane. Maksudnya sufi ora, ahli fikih ya ora, kabeh ora. Tapi wani urip. Wah, itu pemberani tenan. Aku yo ora roh, kok sampean takoki pangeran, dunya opo sampean jawab iki yo ora roh. Nah, kula dhewe jawaban opo mulang. Mulang sapa? Tiang-tiang iki. Lah nek takok, ngono niku ngaji. Sak bulan pisan. Lah kula kan ora. Kula teng omah yo mulang ning Kudus yo mulang ning kene mulang. Sampai kan sih. Kalian kesempatan. Sak bulan pisan gitu. Orang. Wes muga-muga sepuro pangeran nggih, supaya yakin Allah Rahman Allah. Wal maqalatul khamsun te maqalah kang kaping 50 iku ngene an Abdul Faid sing Abdul Faid bin Nun Al-Bisri wasmuhu utai asmane Nun iku Tauban bin Ibrahim. Wakila Al-Faid bin Ibrahim. Wa bu te abae sinten Tauban opone bin Nun iku kana naubiyan wa wa ahadu tiang-tiang naubi, tiang-tiang daerah berikut. Bahwa utawi jenenge sapa Dunun. Mari jenenge wis beda, mergo ora KTP ini. Sing sitok muni Tauban bin Ibrahim, sing sitok muni Faid bin ora ono kakak iki. Lha jeneng kok bedane kok akeh kan. Sing sitok muni Tauban, sing sitok muni Faid. Bapake padha untunge iki apa? Ibrahim. Lah ya padha-padha bin. Lah ya ning jenenge bapake kok ora ning jenenge anake iku aneh. Aneh ulama di sini aneh. Ya bukan di sini ora ono pendataan KTP ora. Pemene registrasi HP ora ono. Jenenge akhirnya ya wong di sini wis angel. Wawa te Dunun ngono mangke iku. Mergo dene terkenal mek jeneng niku, terkenal lakope napa? Dunun. Wawa te Dunun wa auhadu waqti. Wong tunggal, maksudnya orang terbaiknya wong tunggale waktu periode iku apane ilman ilmune. Wawaru anan waro ini wahalan dan tingkai perilakune wa adaban dan ada. Wakana lan ana sapa Dunun rajulan wong lanang mahifan kang guru. Takluhu kang ngunggahi maksudnya kang nimpali hu ing Dunun apa khumratan kemerah-merah. Itu maksudnya kuru terus wajahnya kemerah-merah saking seringnya melek. Laisa ora ana sapa Dunun bi abyad dilihiyati kelawan putih jinggot. Ya mau ana siji loro. Ya rabi lah. Tufiya sanata khamsin wa arba'ina mi'atin kabudute tahun 245. Ini termasuk idolan Imam Ghazali, idolan ulama-ulama. Teng Risalah Al-Qusairiyah, kitab panutane Thariqah, itu kan kitab napa Risalah napa Al-Qusairiyah. Jadi ngeten kalau terang masalah Thariqah. Thariqah itu semuanya baik, asal yang sudah di-ACC di Thariqah napa Mu'tabarat. Nggih. Ya ada macam-macam, ada Naqsabandi, ada Qadari, ada Tijani, Satori macam-macam. Masuk Thariqah. Tapi Thariqah itu ya detail ya, butuh guru macam-macam. Tapi yang jelas untuk saya, untuk sanad kita, kebetulan kita lah.
Ini sudah bahasa sopan kebetulan kita. Dulu Mbah Mun itu punya mbah namanya Mbah Mat. Dia termasuk beliau dari Lukman, Mbah Mat. Mbah Mat itu Mbah Mun ya gurunya Mbah Mun ketika beliau ngaji di Leboyo ngaji sama Mbah. Itu dulu ngaji sama Sayyid Umar Sato. Sayyid Umar Sato itu kakaknya Sayyid Abi Bakar Sato yang ngarang I'anatul Talib. Saya itu tahu banyak karena Sayyid Umar Sato itu punya cucu hidup di keluarga saya. Hidup di Sedan kan. Yang di Kholi terbesar di Sedan namanya Sayyid Hamzah apa? Sato itu cucunya Sayyid Umar apa? Sato. Dan Sayyid Hamzah itu dekat sekali dengan mbak saya. Singkat cerita, Mbak Ahmad Su'eb itu, mbahnya Mbak Mun itu minta ijazah thariqah. Sama beliau dilarang. Kemarin gini, "Cung kowe iku wong alim sebenarnya mulang pondok. Wis thariqahmu tak ganti kitab iki." Terus dikasih kitab Ar-Risalah Al-Qusyairi. Mulane ngene Jawa akeh jenenge Kiai Qusyairi. Iku anut sing aran kitab Ar-Risalah Al-Qusyairi. Pengarangnya jenenge Imam apa? Qusyairi. Lah dhisik wong ngarang ora niat ngarang, kene ora koyo disertasi terus gawe skripsi ku ora, iku ora ape ngomong ning dosen kok nae. Dhisik ora. Dhisik ora ana wong ngarang kitab ning ngarang saking ikhlase ku ana kancane takok. Terus disurati, misalkan wong takok. Dhisik kanca dhisik ya do waras ora takok carane sugih. Takok carane usul ilallah niku sepundi terus disurati. Lan derene Ar-Risalah itu surat. Al-Qusyairi yang mergo dikarang Imam. Jadi ora niat ngarang terus disurati. Kena ben dadi wong saleh ngene-ngene. Kok edahe ngene-ngene. Terus syaratnya dadi wong saleh ku niru wong, ora oleh langsung niru pangeran. Kudu niru wong. Piye-piye pangeran ku qadim, qadim ora kena ditiru. Mergo qadim mbek hadis ora ono hubungane. Kita iku hadis pangeran iku qadim. Dia niru pangeran ra mungkin. Ki wani niru pangeran ramangan ra nyekel dhuwit. Aneh-aneh. Tapi niru Kanjeng Nabi gak kasih pangeran. Lha ki apane? Gak musuhe pira-pira. Aneh-aneh. Rasa GR. Niru ku sing babak, napa? Gandeng ya babak ya sing gandeng sing babak. Terus wong thariqah niku gadah madzhab ngeten Kiai Fuad. Wong kudu duwe guru, pokoke kudu duwe master. Alasane ketika pangeran nyebut wong soleh, mulane iki wong-wong kampus kudu belajar dari ini. Mereka kan biasa textbook membuat referensi, membuat perbandingan, menyimpulkan sendiri. Itu kalau dalam thariqah masalah, orang itu butuh guru. Sampai ada kata-kata manta alama bila syaihin fasyaihuhu syaitan. Karena begini, ketika Allah nyebut wong soleh, rungokno tenan iki disekseni malaikat. Ketika Allah nyebut wong soleh, iku sing disebut manusa. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Disebut siratal ladzina. Dalan sing lurus apa dalane wong-wong. Wong-wong iku manusa ta langsung pangeran. Dadi wong nak kepengin soleh yo niru wong soleh. Mergo iku sing iso mbok tiru kene niru pangeran roh wae ora. Terus beda kowe iku kok hadis pangeran qadim. Mulane siratal mustaqim apa Gusti? Siratal ladzina. Dalane wong-wong sing an'amta. Nyebut master, nyebut percon. Nah dari situ ulama-ulama nak ngarang kitab ku nyebut manaqibul akhyar. Lah kitab Risalah Qusyairiyah iku nyebut Zinnun itu sejarah ngene, Abu Yazid ngene, Abdul Qasim Al-Junaidi ngene iku dicerita. Lah iku mergo dekne nyebut sing alladzina an'amta. Wes paham. Dadi niru guru, niru wong iku ana perintah Quran. Malah mereka takok. Dasarnya apa? Ada hadisnya enggak? Kowe iku ora roh, amen takok. Oh iku ora butuh hadis Fatihah sing mbok waca bendina iku siratal mustaqim iku sifate siratal ladzina. Dalane wong akeh. Berarti butuh master sing rupa wong. Wong iku dalam konteks ini ya guru. Bocah kok kandhanane angel. Mulane terus kitab-kitab tasawuf iku nyebut guru. Salih Ibnu Athaillah ngarang hikam disebut Abdul Abbas Al-Mursi, niru Abdul Hasan Asy-Syadili. Abdul Hasan Asy-Syadili niru Abdus Salam bin Masyis, niru nganti tok Sayyid Idris, nganti tok Sayyid Husain Sani, Husain Mahdi sampai Kanjeng. Mulane kula sering nyebut guru-guru kula mergo siratal mustaqim. Quran ora ngendikan siratuka ya ora tapi siratal ladzina. Cek ngandel ta kowe, cok kandhane. Kita bisa berpikir ngapain anut orang lain, kan sama-sama manusia. Iya podo manusane tapi kono pinter kayak goblok. Ora beda-bedane. Kono hafal Quran, hafal hadis, soleh, ra tau pacaran, ra tau kedunya.
Kok terus mbok padakno kowe sing nafsu kebutuhan. Ya paham ya mulane la Risalah al-Qusyairiyah itu cara ngarangnya itu nyebut manaqibul akhyar, sejarah-sejarah orang apa? Nah, itu terus sebagai pengganti thariqah di ahli ilmu. Mulane koyo kula nu hakikate ya thariqah. Tapi ya semodel ngeten. Mulane kula gadah kitab itu nganti lali jumlahe. Ya kula sinaoni dhewe kadang wonten tamu kula kan. Lah kan sampean ngaku saged maca tak kei. Dolan ning nggonku. Kula cek duwe seri doblane kadang. Biasane ana kiai kok seneng sinau. Gus kula ora ndek kitab niki. Biasane tuku ya kangelan. Kula kadang nak tuku nganti nang Mesir, kok Libanon kula. Nah pas ra ono teng Indonesia nggih kita kekno. Nggih kita kiyaine saleh ana nure ngono. Potongane rong pati seneng dhuwit ngoten nggih. Tak njaluk tak kei. Tapi nak njaluk gaya-gayanan tok. Lho kita fokus bar tak kei. Kan ketara raine kan ketara. Ora buta muka syafah kang ngono wis ketara gaya wong. Lah iya tak cerita. Lah mulane Imam Ghazali dhewe ku nak ngarang kitab Ihya, misale kitab salat, bar diterangno syarat rukune mesti temriku hikayatu sholatil khoshiin, cerita-ceritane salat wong sing khusyuk. Termasuk cerita salate Sayyid Ali Zainal Abidin ketika Umar Kobong tetap enggak menghentikan apa? Salat. Terus salate Sayyidina Umar ketika kena panah ditarik loro terus beliau dawuh kok tarik pas aku salat. Pas salatku wusul ditarik gak kroso. Nah, artinya ketika mencontohkan sholatnya orang khusyuk, kowe kan gak iso gawe contoh Allah. Contohnya tentu manusa soleh sing disebut ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina. Berarti butuh ladzina. Kok ana wong mandiri kita bisa berpikir, kan bisa belajar lewat buku-buku buyut. Wes kisah ngandel aku tak ngandel wong-wong. Ayo henjak nanti. Ya jenengan ning ngarepku. Gak. Aku ora Imam Syafi'i. Gak. Saya sangar tenan. Just tenan. Wong kok tenange ngono. Kok tenange. Lah yo terus piye nek wong ngrasani aku? Berarti dia ngono khianat. Lah iya. Iku berarti aku Anjen kula lah misale mlebu swarga urung marem nek urung ndelok Firaun berakhlak apa? Sopan. Oh, seneng. Tenan. Semono dilewati Firaun ngapunten. Sudah sampai Firaun pamitku ya kula riyen nggih sing mlebet. Jenengan mengke-mengke wae. Ngawur ya ora mlebu. Jadi pangeran niku ngekeki hak dendam, eling-eling ya pangeran ngekeki hak napa? Dendam. Dadi wong-wong mukmin sing dienggo nyanyian wong kafir iku ora marem nganti ngerti musuhe mlebu neraka. Mulane sampeyan dikeki terowongan. Fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim. Di terowongan ngerti musuhe iku glebakan ning napa? Neraka. Jadi gak ngono ya ora lega. Dadi nunjukno wong dendam nek ora kesampean ya ora. Kayak wong saleh kan dugem gak wani, sek bebas ra wani. Iku nek ora dikeki widadari ya ora lega. Akhirnya ya dugem ning swarga iku dugem. Lah ya kan ngombe wa khamril ladzatil. Mergo ning swarga ning donya jenise kan ya jenis mabuk asline. Maksudnya dene cuma ngempet ngono lah plane. Iku nek ning swarga gak dikeki khamr ya ora lega. Mana akhirnya dikeki wa khamril ladzatil lisyaribun. Mergo aku yakin nek sing nabi-nabi wali-wali jelas gak Mas. Iku sing kok tua-tua. Mergo iki kan wis makome wis ladzah bin nazar ila wajillahi taala sing jenis nabi. Iku mesti jenis kuwe sing dimaremno mbek khomer babon. Mesti iku. Ya Mas wong tanggane tuwak nek ra ngombe gaya. Ngempet. Pangeran ngregani ngempete terus dikon nyabu sebenarnya. Tapi bedane nek swarga la fiya qaulu walahum anha yusaf. Wah, gua ya muni wis nyabu ngefle. Pikire widadari piro rencana piro? Betul. Rencana piro? 70. Makan ngono. Piro gimana rencana do? Piro ya? Ya ora. Ya untuk lanang lho ya. Rencana piro rencana? Sing terkenal piro widadari? Iku jenis soleh pas-pasan ta sing umum. Sing pas-pasan ya. Pas-pasan 70 aja.
top. Ya mergo mau Mas, apa aku pirsa. Soleh iku soleh kecewa. Maksudnya ning donya ora oleh dugem ya soleh ngemban. Sekan nerima tamu. Parah. Ayo, aku mau nanti pimpin wong ngene-ngene iki. Tapi yo mlaku agamane pangeran ya. Dipimpin wong keliru wae. Wong agamane pangeran. Lanjut ustaz sing kasus ya akeh ora iso ngruntuhno agamane wah pangeran. Gak usah kuwatir. Gimana banyak kiai yang kena kasus nasib ya Islam yo ora piye-piye. Sing jatuh sing duwe apa? Kasus. Islam ya baik-baik. Baik saja. Ya sebenarnya ning swarga ya wa khamril ladatil ngefly apa? Gane opo lahmu ning swarga. Enggak. Aku mulane mau ketemu sampean dene. Makamku wis dak wahum biya subhanakallahumma. Aku bayangane swarga ra wiridan ora iso. Wong kok terus ngeplay babon terus kok piye ngono koyo aneh. Nek kowe harus gak ngono gak afdal. Wes sampean kok koyo jangan ngene iki swarga. Polai Gede ke witut. Kalau bahasa jelas wa khamril ladatil hari. Wis banyu mesti ra gelem, Mas. Memain wiri apa? Asin. Itu jelas gak gelem langsung khamr to. Ngempet wak kelas lho. Sing nyemplung segorone komer. Jadi malaikat polai cak. Jadi aku nunjukna anak pangeran dendam yo dimaklumi, ngempet yo dimaklumi. Dendam mau wong sing tau dinyek ning donya iku ora marem nak sing nyek iku ora mlebu neraka. Ane fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun alal araiki yang dadi kowe nek sampeyan wis ning apa permadani jajar widadari terus delok wong kafir disiksa terus kowe pahpoh. Muarep apa? Muarep. Pas buat tiliin apa ngono kelakuane. Balik itu. Kerana rokok ya. Kok nyumpetin rokok ya. Kepleset bar. Jadi aku nak maca Quran yo dendam iku dikei hak, tapi sebenarnya swarga. Mulane fatol kan dekne takok. Aku ning donya ndek kanca bisnis. Innahu kana lidha ku dikonco. Terus ditakokno pangeran kanca kula teng pundi sebab pangeran dikabulkan fattalaah faraahu fi sawai. Qala tawahi in kita la turdin. Itu jelas pakai khitab Mas. Iku nunjukno nak ya dikei hak komunikasi. Boleh lewat seluler sambungan telepon, boleh lewat apa tapi jelas dikei hak komunikasi. Lakot ing apa tawahi ing kita la turdin. Kowe meh wae nglebokno aku nang neraka. Terus walau la ni'matu rabbi la kuntu minal mukhdarin. Umpama aku ora entuk hidayate pangeran aku ya koyo kowe ning neraka. Terus tak itu ngendikan afamah ahlu bimayitin niku ketok nak zaman ning donya ku dinyek. Lha opo ge mikir ba'as utangi sangka delok saiki aku mati. Afamah ahlu bimayitin delok aku apa mati. Saiki delok aku nyabu widadari wae. Jenenge afamah ahlu apa? Bimayitin. Delok aku kan gak mati, delok babonku apa wae. Lah iku wong saleh nak gak dendame ngono keturutan ya ora lega. Jadi kalau kue ngempet rano Pak Alpat, sebenarnya kue numpak Alpat tuwabrakno resik. Apa Mas? Gak apa-apa apa? Ya balik meneh. Numpak Ferrari tuwabrakno balik meneh. Sowan kan. Dene zaman ning donya orang mobil mewah kan ngiler, Mas. Ngawasi tok ngiler. Dadi wis mbek pangeran dimaklumi kabeh. Beduwi-beduwi iku. Ya iku sampean tetap muni afama nahnu bimayitin ila mutatana ulama nahnu bimu'adzabin. Nganti maklumatno aku iku ora disiksa. Dan jelas khitabe ing kita la turdi. Iku nunjukno nak orang ngomel-ngomel ning musuhe iku gak lega. Jare sapa aku mbok arani kere, saiki aku kaya. Kaya. Anak kono cek jawab ngono ngenteni mbu swarga. Jadi dendam iku sok ben ae aja ning donya.
Dunya ono hisabe, dendame sebenarnya ning swarga ning akhirat. Fal yaumal ladzina amanu minal kufari alhaqum. Lan ngaji Quran. Dadi apa iku ngempetem nyabu ya dituruti mbek pangeran. Sok ben wa khamril ladzatun syarib. Ngempetem ora dugem, ora prostitusi ya dituruti pangeran. Dikai widadari pira? 30. Iku gonta-ganti apa sak jenis? Bojone iki bojone. Lah bojomu takon. Di parkir rosek. Kono to sik Mas ben gak cerewet to. Ngono nak jare kiai-kiai sing wedi bojone, tapi paling ayu ku bojone. Mergo sing ngaji gurine bojone. Ya karem-karem mergo bojone ngaji ning guri itu. Tapi widadari ora ngalahno bojone. Tapi bareng ngaji ora ana bojone Mas ning jaba. Ora koyo bojo ning donya kereng. Hadis kok diwolak-walik. Kondisional apa? Oh. Ngaji ning omah iku akhirnya gak bebas kan akhirnya cerita. Widadari ngono ayu cek kalah. Lah ngaji ning jaba. Widadari wayu gak cerewet koyo sing ning. Iya, keterangane kok gonta-ganti. Hadisnya fleksibel ya. Ono hadis fleksibel ya. Wa qala alladziina aamanu innal khosirin. Dadi wong mukmin lha iku arang gremeng ya ora lega. Mulane komentar innal khosirin alladziina khosiru. Ya ora lega, ora komen ora lega. Delok aku wong bejo, sing rugi sing ora gelem-gelem iman. Gak ngomel ngono gak. Ora lega, dadi hak dendam iku dituruti. Kita khlidim kelan langgenge alladziina finnar ing dalam neraka wa adami usulihim. Imam Suyuti bayangno swarga lan ora anane tumekane alladziina khosiru ilal khuri maring widadari al muaddadati lahum fil jannah. Jadi bayangno swarga ya golek widadari. Gak golek pangeran del sing duwe. La amanu lamun iman sapa alladziina khosiru. Al mausul khabarina dadi khabarina. Qul innal khosirin iku alladziina khosiru. Ala ilingo innal dzalimin ayil kafirin ku fi adzabin dam siksa mukimin kang terus menerus ega ingin dikse langgeng wa utawi iki min makulillah saking dawuh Allah taala. Mas Imam Suyuti kuwatir nek ala innal dzalimin iku mbok anggap termasuk dawuh wong alladzina napa amanu. Tapi jelas iku kula crita niku mboten bodoni. Dadi dendam jelas dituruti mbek pangeran. Napa jelas napa dituruti napa pangeran. Mulane mangkel iku dituruti mbek pangeran. Mulane ki dadi wali ben mangkel iku dadi swarga. Dadi ana wong ngutangi wali, waline ra iso nyaur. Mulane nek ana wali kok diutang kowe aja tagih. Tak wali tak ijazah itu nek ana wali utang kowe aja tagih. Bareng diutang ra iso disaur ya hak adami itu kan enggak bisa bebas. Ditagih mbek sing ngutangi, gak iso nyaur waline kere. Walhasil tapi Allah gak ridho nak wali iku mlebu neraka. Padahal kudu mlebu neraka mergo di hak adami. Masyhur cerita itu. Akhirnya Allah ngendikan ning sing ngutangi. Sing ngutangi ora pati wali ya wong biasa. Didono swarga. Sampai takokan pertama liman napa li ayyi nabiyyin niku kangge nabi sinten? Li ayyi siddiqin kangge siddiq sinten? Siddiq ku iman sing kelas A kaya Abu Bakar. Ora jare pangeran. Saking apike swarga takokan pertama li ayyi nabiyyin kanggo nabi sinten? Ora kanggo nabi. Liman yamlikus saman. Ya kanggo sapa sing kelar tuku. Lah terus sinten Gusti sing kelar? Kowe kuat. Mosok Gusti ya, tapi ngebrokno cah iki. Utange akhirnya wong loro bergandengan mlebu swarga. Oh, lha iki jasane nek ana wali utang kowe ku utang. Utange dongakno iso, aja iso nyaur. Coba tuntut. Mergo iki ra ngarep mlebu neraka. Ya sing utang ra wali tagih ora. Mergo nek mbok tagih, nek sing utang ra wali malah kenake ning neraka malah ketemu lebar repot kan. Lah iya Mas, misale ki utang wong, ape nuntut, mbek pengiran dikandani sing utangi kowe, sing utang kowe iku ning neraka. Nek mbok tagih ya rono malah. Malah nek iso iku ya ngutangi wali-wali iki diutang. Lah nek ana wong utang tak iki wali to ora? Nak wali tak. Jadi misalnya utangi 10 juta Mas, kira-kira iso nyaur. Utangi 100 juta. Nganti ra iso nyaur. 100 juta wis pidato piro? Walah,
Utang tua bodoh rawaline. Bang efek. Ya, jadi yang ini dendam itu dituruti. Melana ayat hadzani khosmani ikhtasamu fi rabbihim. Jadi pertama wong tukaran. Wong pertama ketemu pangeran kegiatan itu tukaran. Mergo ra marem nak sing musuhe iku gak ketok salah. Mane hadzani khosmani ikhtasamu fi rabbihim. Jadi pertama ketemu yo. Jadi ning donya wong perasaane yo ngono. Engko ning akhirat yo ngono. Mulane ora lega nak nganti ora roh musuhe iku ning neraka. Disebut fal yaumal ladzina amanu minal kufar. Mergo zaman dhisik iku innal ladzina ajramu kanu minal ladzina amanu yathaq. Ya iku mulane ngaji Quran ben kira. Dadi dendam iku ya penting, tapi aja mbok wujudno. Wujudnone sok ben ning ndi? Ning swarga. Seneng babon ya wujudno sok ben ning swarga. Saiki ya wis mung ngene-ngene wae. Wa makana lan ora ana lahum kedhe wong akeh min auliya uta pira-pira kekasihan suruh lahum kang nulungi sapa ya wong akeh min dunillah saking tampa nglibatno apa iri tegese liyane apa. Ya tau kang nolak sapa irihi anhu adabahu ing siksane apa anhum sange wong akeh. Terus ning ngarepe pangeran wis kabeh ra iso nyafaati kecuali sing diberi hak izin kados Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa man tisabane wong yudli dadi ngaji iki ya sing khatam ngaji iki iku bali ning ayat kursi mangdalladzi yasha indahu illa bi idni tetep ana istisna napa illa bi idni. Wa man tisabane wong yudli nyesatno sapa Allah famalahu min sabil mongko ora ana kedhe wong min sabilin te dalan. Etori kene tegese dalan ila hak maning hak fid dunya wa ilal jannah lan maning swarga fil akhirah. Wong sing disesatno Allah ya ora roh hidayah ya ora roh swarga. Istajibu nyembadani ya sira kabeh li rabbikum maring pangeran sira kabeh ajibu tegese nyembadani ya sira kabeh ing rabbakum. Oleh nyembadani misale bi tauhid lan tauhid wal ibadah lan ibadah. Min qabli ayati. Sedurunge ento teko apa yaumun dina wa yaumul qiyamah la maradda kang ora ana balenan ku maujud. Ora iso bali ku maujud lau kedhe yaum minallah. Ai innahu tegese uta yaum idza utian alekan den tekakno bi yaum la yuraddu mongko ora iso den tolak apa yaum. Ketika kiamat wis ora iso apa. Malakum mimmal ja'i. Ora ana kedhe sira kabeh malja anu ta inggon nyingkreh taljauna kang nyingkreh sira kabeh lahi maring malja. Iki kuna manane nggon ngungsi napa? Yauma idzin yauma id atat as-saah. Atau yauma idzin yauma id ata amrun sing la maraddalahu minallah. Wa malakum lan ora ana kedhe sira kabeh min nakirin utawi iso ngeles. Ingkarin tegese ngingkari li dunubikum. Saat iku kowe ora iso ngeles tau dosa apa ora iso ngeles kabeh ana videone ana rekamane kabeh. Mulane kula suwun wong sing seneng mbek salat kuwi seneng. Ben kowe esuk ben ning akhirat tau duwe rekaman sing disepakati baik iku salat. Isun wae misale rekaman terus pahpoh didung-didung wong wamu. Didelok pangeran. Hormat kiai. Dasar ahli neraka. Terus direkam malaikat do delok kowe ngomong ngono. Terus malaikat takok sing ahli neraka iku sapa? Ribet kan. Tenak kowe sujud. Napa? Muni subhana rabbiyal a'la bihamdi. Gak ngarah wani malaikat nyalahno. Wani malaikat nyalahno kalimat subhana rabbiyal a'la. Tenak pidato ha. Dasar wong desa kandhanane angel gak nurut kiai. Jebule cara malaikat, kiai ini sing ra kena dinut. Repot kan. Wong ape nerangno hukume kok ngenteni di gak podium tiga apa nek ora gelem nerangno. Ya Mas Toha ya ora bakas balik liya bakas Toha. Nek kula suwun sing biasa pidato sering ngaji. Dadi sering ngaji kadang-kadang ning panggung aja diwalik, ngajine pendak ning panggung. Kok ijazah bapak kok dolah salam kula setuju. Nur kowe sing sering deres ning omah. Dene nek diundang wong ku ganti nggon deres. Dene nek ora tau deres sing ngenteni diundang. Nek ora diundang ora. Ha ya, jadi kowe tetep mulang terus. Berhubung diundang wong saiki mulang ning panggung. Tapi ora ning panggung lah tetep mulang. Lah. Ngono. Kadane. Kadane ya. Itu semua, maksudnya itu ora kiai, ora dosen, ora ustad kudu ngono. Misalnya mulang ning kampus enak, bareng ning omah sudah enggak punya mental guru. Mergo ning kampus ya, jadi kan gak, kalau mental guru ya di kampus guru, di rumah ya guru, sehingga bagi orang sekelilingnya tetap menarik. Pidato fase ngono enake ngono bareng ketemu wong desa, ketemu ning musala iki kula badhe tanglet salat sing bener pundi. Mun tanglet wong liya mawon.
Wadah lak pidato salat niku imaduddin. Piye? Mestine ya ora ngono ha, Mas yo takok sing ora ono duwike terangno. Ngeten lho Mbah, salat sing sae nu ngeten. Salat ku tiyange agama. Takok undang aku. Mosok takok hukum kok ngenteni ana tanggal. Lah iya maksudnya nek kowe salat kan ra iso disalahno mbek malaikat. Nek pidato iso disalahno. Iso rusak ra nurut kiai. Jebule malaikate pancen kiyaine ra kena di. Ora repot to. Nane cocok ra cocok, kadang kiai yo maca ihya. Pas ngeritik ulama, afatul ilmi judule. Amuk. Tak sing nganti wong rawani dadi kiai jangan nomor dhewe. Tuntas maca iku so. Ngamuk mulai awal sampai ya jadi ngaji terus. Engko nak diundang berarti ngajine ngalenggo. Kangkang sing hafid ya deres terus. Nak diundang mau ngaleh. Engko nek ora tau deres bareng diundang kok semaan. Jebule deres iku pendak Semangat. Itu jadi bentuk pertobatan. Mulane banyak anaknya dosen, anaknya kiai, anaknya ustadz kurang baik karena itu. Ketika di kampus di kecakapan ngajar, ketika di rumah nggak punya kecakapan. Harusnya kalau jiwanya pengajar, di mana saja jiwa pengajar. Anaknya seneng bojo. Lho kula mboten sombong, kula niku mulai nikah bojo kula ngaji nggih mbek kula. Anak-anak nggih sering ngaji mbek kula. Karena tadi kalau kamu pengajar di mana-mana ya. Kula rencanane swarga ya mulang. Cuma kira ora gelem teko ribet mbek. Wah komel. Aku yakin ya buka jalan ngene ora ono sing teko sebenarnya. Cara takok malaikat, lha udah teng pundi? Ngefly. Yakin ora teko aku sih yakin. Udah ke widodari. Kau. Lah udah dari wis ayu gak njaluk blonjo kowe lengi-lengi. Kelebihane udah dari wis ayu ora njaluk. Semarem tenan. Wah. Ya lagi ada asik kowe. Apa ya asare wae? Rasa pikir apa rasa pikir lho. Perawan. Tuh ayo coba. Wis cara ngaji jalalan paling akeh ning donya Mas. Oh iya. Aman, Bos. Be? Warga pun aman. Aduh, tapi udah untuk ngaji rencana. Aku bayangno nang swarga nyabut tok itu piye. Kira wali kok boleh utekem wis beda nyeri. Ngawi ora ngarah golek ini, tenang ae. Dan sing usang jempale. Awak wakhurun in kamsail lu'il makrum. Sandi karep. Istajibu li rabbikum. Fa in aradu mongko lamun mengo sira kabeh ane dijabati sing nyebadani fama arsalnaka. Mongko ora ngutus ingsun alika ngatas sira alaihim wong akeh hafidhon ing sing tak tugasno jaga. Tafaduka jaga sira amal wong akeh bi antuwafika. Kamane to nyocoki sira almatluba ing sing digoleki minhum sange wong akeh. Wong kafir untuk iman kan jalukane aneh-aneh. Wis ora usah mikir nuruti mereka. Wong ape imane jalukane aneh. Ora gelem mak wis napa? Ora gelem ra wis kowe ora usah memaksakan tuwafiku almatluba napa minhum. Jajal sampean ngaji Quran, ngaji kados kula lah surat Isra. Nangisno wong lho dadi nabi. Jajal wong kafir be iman ngene lho, Mat. Kowe nek pancen nabi tenan iku munggah langit. Autar kofis sama. Terus walan nu'mina liruqika hatta tunazzila alaina kitaban naqra. Terus munggah tak delok, Mat. Terus medhun niku jejer pangeran ambek pangeran. Au ta'tiya billahi wal malaikati qabila. Dari pangeran yang tangan tengenem sing malaikat tangan kiwa. Terus gawa kitab. Terus pangeran ngumumno nek kowe iku rasule. Gak kurang ajar au ta'tiya billahi wal malaikati qabila. Lah misale iman ngenteni ngono rak gak ono sing iman. Seruwet. Dadi nabi dhisik ruwet. Saiki kan wong yo iman wis dikhayal-khayal sithik dongamu mandi wis do ngandel. Sekebe donga nangis terus sawangane iku prihatin umat wis masyaallah. Masyaallah suwe iya. Kowe nak saiki bodoni wong kowe. Dhisik ora iso saiki tenan Mas sampean hafid sing bebo khusyuk wis. Astagfirullah.
Wena, dhisik ku ora wong kafir. Nantang Nabi ku au ta'tiya billahi wal malaikati qabil. Mane ora ana wong sing iso nyaingi fadhole Kanjeng Nabi. Semurku yo ruwetan. Nah saiki ora umat gampang percaya, sing kuwene gampang bodoni, wis wale-wale. Lha wong karwan dongane ra mandi mencitrakan koyo iku. Saling ngene calon bupati. Wong ora kabeh nak dadine nyuwun sewu mergo bayar. Entek wakeh. Tapi berhubung yo donga kowe, bar dadi bupati mbok undat-undat sawangane dadine mergo dongamu. Padahal survei bukti membuktikan yo mergo entek akeh iku. Tapi kan tetep mbok citrano nak mergo donga. Lha nak dongane mandi tenan apa ketok ya ora Mas faktore. Abangan ngeten. Lah iya. Berarti umat itu gampang percaya tapi kiai ini sing ruwet. Karena Dewi Said Abdul Haddad itu paling ekstrim masalah itu kan akbarul kabair az-zahira wal batinah antal tamisa min ashabikat dunya wa hum yaltamisuna minkal akhirah. Itu tak apal ten. Elek-eleke dosa. Iku wong kancanan kowe golek akhirat, jebule kowe golek dunya. Lho rondo ayu swantuha pikirane ngaji. Wis ngaji iki sing dudono akhirat. Dia anggap iki sing nuntun ning akhirat. Iya. Wis pikirane ku akhirat. Kiai. Kiai golek ayu. Kiai ini sing kepikiran. Lho pejabat sing lagi seneng-senengi kiai. Ngalami templek kiai ku bayangane kok di swarga. Malah kowe minat dunyane. Mulane cara Syekh Abdul Haddad elek-eleke dosa iku wong liya ngadepi kowe golek akhirat, tapi kowe golek dunya. Nah niku kula dadi kiai wis nekat, serasa sowan-sowanan semua ngaji. Cocok ra cocok ben urusane kok ngaji. Nek takoki pangeran, dewa apa hak grutuk-grutuk narukan ngaos Gusti. Buktine apa? Betul jalalan. Jalalan ngalor gitu lho. Gak ana sowanan boten. Jelas kan apa? Gak ana sowanan boten. Nah kiai latihan ora sowanan ora pati kiai koyo Agus. Gak ngefek kan apa? Kowe barang sekali tanggale tutup ya tutup. Cara Mikael iku isih rezeki mu'allaq apa? Nah ulan iki munda, mulan iki medun isih mu'allaq. Saya nak makom wis dhuwur wis kuntu samahu alladzi asma'u bihi wa basarahu alladzi yubsiru wis aman wis apa? Wis gak ngefek apa ya tambah tanggal tambah wis. Nah aku iso ngilani lho makom-makom. Ya ora nyindir tenan iki Mas. Wis makom wis dhuwur wis kuntu samahu alladzi asma'u bihi wis. Ya kudu ana sing makom ngono, ngiling-ilingan nek sing didhawuhna Nabi ku jek ana ila yaumil. Iya. Dadi ora niat sombong ngiling-ilingan nek jek ana. Aku rasa lah pas waya Covid tuh, kuwi iki do semua apa iki kok kowe kan do semua. Iya. Aku yo kaget, masalahe ning ndi kan kan gak ngefek ning iki tertentu kan mboten ngefek. Mereka ambil itu. Ya bener. Sing wali makome tajrid. Ya sing ora wali tak jerit ya. Ya cacat. Iya Mas, piye Mas? Nak sing wali makome tajrid. Nak sing ora wali. Iya cocok ya. Loh, nak kiai sing wis tajrid janggal Mas ana sambat perkara. Oh, tapi kiai sing biasa kok toha kan janggal. Yo jerit tenan yo. Berang tahun hakinane? Kali tahun. Tak takokno cek urip ta raja iki. Yo kenane kan lesu tenan Mas. Kenane layu tenan. Ya lagi-lagi dawuh Badola ini sing cerita bapak. Kowe nak kepengin diridani pangeran ya sering ngaji. Dan kok nak diundang seman mau pindah. Nggon. Misale toha sering mulang, kadang-kadang ning omah, kadang-kadang ning panggung. Tapi nak ora tau mulang. Lho bareng diorder kok mulang, nak ora kok. Kok ora mulang. Ada apa? Ya ada kan ngono. Ya padha kowe guyu padha nggon ngaji ya guyu pas dhewean ya guyu.
Lho iya ta, nggo iling-ilingan nak ridamu wa Allah fi kulli waqtin wa hin. Lho tenan Mas, kula nu sering ning kamar gatel misal. Gatel terus badhe merengut iku isin ya aku ning kerajaane Allah di fasilitas kok merengut iku kok isin. Misale kowe nyilai wong omah. Suwonge sebut delok sampean merengut kan yo mangkel disilai. Jadi kula ning kamar lah ya seneng. Dhewean lagi seneng. Mergo finadzurillah kabeh iku finadzurillah. Jadi dhisik nabi iku saking wedine mbek pangeran muni law ora wani fa innallahu taftahu amalas setan. Misale bar apa kok ngerasa keliru, umpama ngene ora wani. Engko umpama iku berarti melawan takdir. Sampai lha kula ora tau Mas bayangno ngomong de murid sing luwih apik timbang makhluk iki ora tau. Ya iki kirimane pangeran ya iki to. Piye-piye iku yo gak tau aku bayangno de murid sing ahsan min hada utawa ada wujud itu ya. iya sih ada wujud ya. Ya makome serido Mas. Ya kayak kanjeng Nabi wong desa-desa ditarik serbane nganti atharofi unuki nganti bekas. Nabi yo mok senyum to. Manjen pangeran gawene ngono. Piyen wong Arabi sane. Kok iso wae pangeran maklum itu wisane pidato pahpo isane ngono wis piyen. Piyen. Dadi nek delok perilakuane Nabi ku ketara nek pangeran iku kepingine wong ora usah komplain. Disebut fa innallahu taftahu amalas syaitan. Ini muni umpama. Ya misale ke dalu-dalu akeh nyamuk, wah umpama mau tuku obat nyamuk nepe enak. Muni umpama tek lho rawan. Lah kira ora rasane dudu wali yo piye wong ku isen to pangeran ndelok kowe fikul hal. Umpama wis dinikmati cokot nyamuk mati. Engko nek pancen parek tenan sesuk nyamuk iku suka. Engko sesuk kan yo rapat to. Sesuk rapat, nyokot rawali akeh kok nyokot wali. Menawa sesuk kan yo rapat. Kalegor. Lah mari rawali kok apa. Nggih misale go cokot iku syarat jenenge manusa apa? Nggo apa? Syarat. Sampai blido kabeh. Padahal man khofa waha habahu kullu syai. Mesti nak kowe wedi Allah tenan yo mikir lah nyamuk mbek kowe ya. Masalah enggak rada mikir Mas. Allah zaman akhir kok ana wong para pangeran dirapatno. Ya terus ketuane nyamuk mending aja lah nemen-nemen iki mono mubalek misale. Oke, apa? Ganggu turune wae. Oh yo gumun Mas, ana wong suwur ribet mbek laler ribet apa padahal rada iki cara kula janggal. Ya kula masih rapati ngalami suhu aneh. Yo gak sak kadare ana nyamuk, ana laler tapi sak kadare nggo syarat nak apa? Menusa ngono lho, aja terus dirubung. Sawangane kok piye ngono. Ya kecuali nak nyamuke golek barokah. Golek pakaran sing halal akhirnya malah sing dicokot sing wali mergo apa? Alhamdulillah itu dia kajian dari Gus Baha. Semoga bermanfaat dan kita mendapatkan barokahnya, amin. Tunggu video dari kami bersama Gus Baha. Dan sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.